Nalindring nasing madu Prabu Tirta Dewa. Pemenampi aturipun Nalindra saking Garipura Juwensana Prabu Sasa Dinangga ing tansah sesonga-sesonga dasar Nalindra watak adigang adigung adiguna mamerake marang bondo mamerake marang kasentir marang dene sekecap kewala Dewi Wijil pengendikanipun Prabu Tirta Dewa ketutuk gegiring pasirakan Jawi yang ajeng tepung mikir ngapikir tepung ajeng sinring surat demikian polring stigila dinaturna utusanipun Raden Antasena Raden Antasena putraning Raden Werkudara ing Patutan kaliyan Betari Rahayu sampun sawetawis dangunan Dakasmara dawuh kaliyan Kilraja Rudawa kinempilga wonten ing Pendhawi Agung Raja tasih madu mangkon alon cipta gadiring kabare pisan Amitami pasang linanda bendi sinabetri dinadi nebina mrikula saking bekaran barane punya bampor dan nusen kengken nang barak dan lho ono kawan wong pedhowo bampor Dedem prabawaning ratri Sasodara samanjara gawaryan Kakut jiwa memanisi nanggap Sri Raden Dalu Sene waka sang ya prodase paglar mring Cakrawala
Inolatang nganggur karantene bangsa kepekan saking ngataran dono kang sumiwi Sederenge kula matur kula ngaturaken sundeng ngri katur dhateng Ndara Prabu Tirtadewa ini. Yaya ndatama pangestuku wetan manana gula tapi gula bundi gula bundel dadosaken jimat. Yaya muga-muga ya won. Darane Tirta Kesuma bekti kundon rono. Yaya ndatama pangestuku wetan manana gula tapi gula bundi gula bundel dadosaken jimat ini. Yaya muga-muga won. Darapati bekti kula katur jenengan yaya ndatama pangestuku wetan manana ya gula tampi gula pundi dadosaken jimat iki napa pun kepareng kula matur menawi pun kepareng kula matur kula badhe miwiti matur Bobo kepiye anak Prabu sinten menika Bobo Lawang jenenge bae ana kapan? Mboten ngajeni kaliyan panjenengan Bopo. Liyane padha diaturi pangabekti lho kok panjenengan mboten Bopo. Monggo kula menika mundi kaya aji ngemat kaya jimat dhateng panjenengan wonten pundi papan kok dituduh kula sugi-sugi kula hormati. Lho kok kelare niki mboten. Jenenge bae ana kapan? Aja dipikir anak Prabu sing jenengane ana kapan paten kalamansane ki gawe nganyelake ati. Ana wong ngrasani apa ya. Ya wis suwe ta. Mamuji kuwi ora diaturi pangabekti kaya wong jagal. Lah kowe senengane gawe jalaran. Liyane padha diaturi pangabekti lho kok Pendhita Durna ora. Ya anak, lain yang orang ngatur pangabekti nang ketemu kowe jan wadeh iki. Wadeh. Hari Sektine ta Sekti Yonine Yoni bulanake pendhita ora kaya pendhita Drona ya kuwi liyane Drona apa pendhita sing bojone jalan kuwi ora ana kok punate kalian jalan lho lah urung apa lek sing mana kaswata malah meneng kor meneng ana muridku kok jangan jenenge pendhita Drona sifat dan seperti kerja perkara kowe ngerti aku yang ngerti kowe kok ya padha tutup mulut sing kira-kira ngerti karo rahasia niku kan cocok kali dibeber-beber ana wayo nimba dikongkon dening bendaramu
si Antasena. Antasena kira putraning Werkudara sing takutan kalawan Betari Urang Ayu leres. Srehning Antasena niku munagiring dewasa. Niku jan gandrung kangge putra-putripun Tirtawati. Kinten-kinten upami Tirtawati dados jatuh kramane Antasena penglamar dipun tampi napa mboten ora kena iki sing kalau dadi garwane Tirtawati ojo ditoto monggo Komajot padone ngati netra kaca mangondaran diritepe mangala cakra oh meleng mripatku jembreka talingamu kuatno gobok iki calon mantune Rama Prabu Tirtadewa iki ning ngarepan lho kok wani-wanine wani lawan Tirtawati karo Antasena kae Tirtawatiku liyane aku ora kena. Oh ya, krungu ora? Krungu. Krungu. Lah plolor mripatmu. Krungu apa ora, Mon? Nuwun sewu piye? Ya panjenengan ngomong Tirtawatiku golek lamar wis ditapa apa durung? Lah yo durung. Bumi. Hari nyok si tayeng. Apa-apa penartiku. Tayeng. Baru wiwin ya kayak wiwinku. Sarwan urung dilamar ngomong iku si tayeng. Dari siku siapa siku cunongku. Alamane kakak tiku sing carane gede banget. Itu sing tayang ngajaran udake wong liya. Ning golek lamar tetapa padulu. Kaki dirembuk. Nembe rembukan sepatu sisa. Yen pancen bawon bakal nglamar Antasena. Wani karo aku ora? Kowe wani karo aku ora? Kudu perkara wani-wanian. Ana bali nglamar tanpa urung. Sadurunge kowe tekan kene aku tekan kene kudune aku. Kudune aku. Kriwikan dadi grojogan kuyon